Asik yo. Aha aha aha. Hey yo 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 yo. Yeah yeah yeah. Aku lan sliramu koyo langit karo bumi, ra bakal sesanding koyo sing ning angen iki. Udan sing ngancani lara ning jero ati, mergo kowe lan aku sing ra iso nyawiji. Tresnaku mung siji kanggo awakmu, tresnaku mung siji kanggo sliramu, ra bisa talali ning ati iki, mung sliramu sing dadi pujane ati. Opo kabeh iki wis ditakdirke, opo kabeh iki jan wis telane. Yo. Bisa dicoba pas Asik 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 asik. iki ra bisa dadi siji. Yo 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 yo. Lan sliramu koyo langit karo bumi, ra bakal sesanding koyo sing ning angen iki. Udan sing kancani lerone ning jero ati, mergo kowe lan aku sing ra bisa nyawiji. Jebol kabeh mung tandha kelangan.
Sakarana Gatot Marti Siwi Sinawung resmine kita Sinumpa Sinukarta Sani padana kula wujud jamang malang-malang sampun ngantos samya jiklek mangke mundhak masangala atur kula dumateng samya mreksa sampun jagab kang dados atur kawula mugi samya sekecak nalenggahira sedaya sinambi mreksa kawula kang rupane boten tata yuk
koyo dini aku kan jogo tresnomu yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan mas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nanda itu menimpas diwe aku ora balesi opo sliramu wis lali kan janji suci ngendi kamu ingin aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine kamangko aku isih sayang tresnaku ora bakal kurang dalan nimas jaganan tresnoku koyo dene aku kan jaga tresnomu tak pasrahke pring pangeran yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan yen pasti jodoh ora bakal kurang dalan aku ra ngemis ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine kamangko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Yo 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 yo. Say say. Pemuda dusun kata sing rupane ala aja ngololo awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk memperingati acara malam ini mila kula niki saged aduki mriki sebab ditimbali kalian panitia miki perlu arah-arah kangge hiburan supaya netaka serta bisa aman ayo para kanca padha suka-suka
para kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama. Ayo prosedulur Islam kaya bebarengan hormatono maring wiyose Nabi junjungan kita Nabi Muhammad yang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat sarta pemuda padayat padha giatno anggone manghormat maring wiyose Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparingan seksa lan laknat geni neraka kang mulat-mulat. Lafalinatina indallahil Islam iku dawuhnya pangeran agama munggu ing Gusti Allah Islam iku den lakoni tenan. Dadi ngasih padha gelem menghormati maring miyose Kanjeng Nabi. Besok yen kita tumeka ing pati dikajar suwarga kang edi. Ayo prosedulur kata tidak netepono ing kewajiban ayat kang kasebat ana ing dalam Quran terang dawuhe pangeran. Mila sedulur kang samya mreksa ugi enggal ditindakno agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibannya. Panjenengan menika pasugatan ingkang angka sepisan. Kata-kata untuk malam hari ini tak perlu berjanji untuk sehidup semati, tapi cukuplah saling dan tidak saling menyakiti. Bagiannya seorang perempuan itu bukanlah berada di tempat termewah, tetapi bagiannya mereka di saat dirinya dihargai dan perasaannya dijaga. Kanggo pengantin kekalih mugi-mugi sakinah mawadah warahmah. Setunggal tembang kagem panutupanipun adicara wontenipun pasugatan ingkang angka sepisan Tinatu Kapel Yarso datang panjenengan semoga Ninggal rasa tanpa pungkasan kasunyatane rasa kapendhong ing dada kujiwani tresna tina tu ing nola tanpa swara mutar tali asmara katya lepu kakak Naruto. jangan pernah datang untuk kedua kalinya jika hanya meninggalkan luka yang sama. Tinatu Kapiarso. Indah manis sinawan